siap mantan majikan. Yo dalam. Demen sing awit rawan sampai senok kawinan mung bisa mandeg nyawa si kadoan tenang dong arep ngomong diwani minder rasa ning ati apa maning dia wong ayu duwe laki Mimi Sri terus. Ibu tuan rumah, bapak tuan rumah, majikan tua, majikan mau. Ibarat kepok undang jarang mungkin bisa bebarengan Bok tuane Nino senajan kakang cinta mati bok tuane bintang tapi kakak wis ngaca diri nangis banyu mata getih mamai bintang sayang mamai bintang arep ngomong diwani mamai bintang minder rasa ning ati apa maning ieu wong ayu duwe laki Anam Dewi terus. Bokone Irfan. Ibarat tepung dan garam, mungkin bisa bebarengan Mimi Sri. Pokoknya Ryan Najan kakak cinta mati tapi kakak wis ngaca diri nangisnya banyu mata getih orang jadi mantan majikan ngomong diwani minder rasa ning ati apa maning ieu wong ayu duwe laki. Alhamdulillah.